Saben ketok aku liwat cangkeme wong kampung padha bengok-bengok maling nek maling donyane mbok dene sing mujur ngalor iku lho kakine metel iku karumane wong gak melok kelangan donya. Lah kok cangkeme nek bengok sak longgare gorokane ae. Gone wis tak tanduri sengkawangan waduke iki jarine apes, Den. Iya takoni pancene. Nek ngerampok brandal ngecu pancene penggawe aku cuma aku gak gelem ngawur nek nyolong sing tak colong donyane wong-wong sugih sing gak gelem dono weweh karo wong-wong melarat sing saiki nandang cingkrang mangan kurang apa maneh nganti ana wong Jawa sing gelem dadi londo blangkonan iku sing tantekno donyane sampe wali oya-oya nek perlu tantekno sabang cindile karo aku. Lah ngono cangkeme wong kampung kok iso syukur mangap bae. Mangkane kabeh padha melek. Nek aku nyolong gak tak badhok dhewe asile. Tak tuntuno nang wong melarat sing butuh tak tulungi. Pancen wis dadi angen-angenku kapan maneh aku iso depani wong sak sumur gemuling. Lho ngono kok sik ana sing gak ngerti. Ya tak akoni aku nek kongkon geger lo genggen sing ciut paling-paling loro telu 5 oleh kulo oleh das cuma nek no wis papan jembar ngene iki orang ngitung jumlah dasi menungso kok eram aku kok boleh kalau ceritane babi ya le sogol kon urip kudu sing ati-ati nak mergo besok bakal cukul sing diarani jaman edan sapa sing gak edan gak keduman buktine dina iki kedadean mulai gawe gedhekno waduke aja maneh wong liya senajan dulur dikorbano sing penting awake iso mangan wareg oh sisan gawe nek ngono ceng gak urung kebes tak ceguri pisan karo aku ayo nek pancene ana sing gak nrimakno karo kelaku aku empian kaya wong jolo rubungan kaya penjangan mati cekel iki sokoli sak
awakmu sah. Iya Kang Sok. Mbok ya mestine nyeluk po teko doan. Untung awakmu Dik, liyane awakmu kena glati ku lek ya cilaka iki, Bang. Ngene Kang. Lek tak delok keringet riko deleweran kaya ngono. Mripat riko jelalatan iki opo Kang? Biasa. Mari olahraga karo wong-wong iku permen aku. Kang Sok. Iya. Mapan kebeneran dina iki aku ketemu bareng. Nek wis petuk karo aku. Aku arep takon Kang. Takon apa, Dik? Ngene. Kok saben aku liwat Iya. ana desa Sumur Gemuling. Kabeh penduduk padha ngomong. Lek Sogol duwening tumindak brandal ngeculan sak pinunggal. Lho, apa ya ana Sogol liyane? Apa bener Riko duweni tumindak sing kaya ngono? Iya. Saiki aku balik takon karo awak. Aku lak gumun nek ngrasakno wong-wong kampung. Kok saben-saben ketok aku liwat mesti dioyak-oyak maling. Apa encene nek wong nyambut gawe maling mesti kudu diopyak karo penduduk. Sabenere encen kudu kaya ngono. Lek wong duwening tumindak brandal maling lan sak pinunggal iku wis jelas nglanggar aturan. Wis bener kabeh penduduk iku dioyak-oyak. Dadi ngono. Iya, Kang. Coba saiki awakmu tak kei ngerti. Apa sebabe nganti aku nglakoni brandal ngeculan sak pinunggalane. Awakmu sik eling. Piro dulure awake dhewe tunggal guru. Iya, Kang. Nalika ana ngarepe yang Bapak guru sing ana. Iya, nok ngarepe Kekcu Ponorogo. Dulur tunggal guru limo cacahe. Sapa ae? Rahman Suparman Sogol Absa Gotumpi. Diluk bareng diluk, dalak bareng dalak. Apa ya penolali bareng sumpah awak dhewe? Nek perkara sumpah aku gak lali. Bener nek kon ngomong. Nek wong limo tau sumpah sabaya mukti sabaya pati mangan upas bareng mati. Iya, bener. Kenek diarani dulur limo padha karo godhong suruh melumah murepe. Nek diwasno seje rupane lamun ginigit padha rasane. Tapi awakmu kudu eling. Mulih teko Kekcu Ponorogo. Dulure awake dhewe sapa saiki sing sugih, sing uripe penak? Suparman karo Durrahman sugih dadi juragan tambak. Iya, bener. Suparman diangkat dadi upas. Bayarane wis gedhe. Terus kaya tumpi. Dirabi mandor kaya ngono donyane. Eling karo aku karo kon. Tahu kon disambangi karo dulurmu. Ngene, Kang. Senajan Kang Durrahman uga Suparman wis kepenak uripe. Iya. Riko jok ndorene sing fatiri. Kabeh wis ginaris saka sing gawe urip. Lek aku antarané penuh diganjar urip sing kaya ngene iki wis dalane awak dhewe. Sing tak jaluk Kang ya. Iya. Senajan Riko dulur tuaku, dulur kapernan nom. Iya. Riko ndone tumindak salah ku wajib ngilingno. Aja mbok terusno Kang. Pancene pekase bapak guru kaya ngono. Dulur limo kabeh nek siji dijewit wong krasa lara kudune sing papat melok ngrasakno lara. Ya ngono sak. Cuma nek dulure ade gelem eling karo wong-wong melarat kepitung kaya aku karo awakmu. Tapi sarene dulure awake dhewe wis lali. Mergo wis ketumpuan donya, pancen tak niati tak kajati karo aku. Kapan aku iso mbantu uripe wong Sumur Gemuling? Oh iya. Dadi penonduani tumindak sing kaya ngono iku kepingin sabantu, kepingin menehi pitulungan barek wong sing kurang nyandang, kurang kliru kandamu. Lek kaya ngono Kang, pancen iku sing dadi karep riko ya, tapi sing ati-ati ya. Mulane ngene sak.
Iya. Awakmu ora usah melok lakune celeng boloten. Terus yamine awakmu melaku niatmu kate nemoni aku terus nek wis petuk wis ngerti permasalahane terus awakmu kate lunga nandi saiki. Ngene Kang. Tak rewangi aku yamin ana ing tengahing dalan iki aku arep golek penggawean nang Probolinggo. Kate nang Probolinggo gak mentolo Kang. Aku ndelok anak bojoku sedina mangan rong dina gak mangan. Lah aku dadi wong lanang kudu tanggung jawab. Dadi mergo iku nganti tok rewangi kon metu teko omah tengah wengi kepingin kon menakno uripe anak bojomu. Iya Kang. Saiki ngene Cik. Nek awakmu gelem manut karo aku gak usah kon saiki ado-ado lunga nang Probolinggo. Nek perkara gawe nguripi anak bojomu cukup aku sing ngekeki. Awakmu meneng ana ge omah. Nek pancen ngono dadi karepe kok. Yo, aku sarejo barek apa sing karepno. Awakmu ora usah wedi. Nek ana apa-apa ora bakalan aku ngatut-ngatutno karo awakmu. Mulane iki tampanono. Iki gawe ngopeni anak bojomu. Sekolahno anakmu sing pinter, aja sampe bodoh kaya awake dhewe. Ngerti kok? Iya Kang. Nek awak wis ngerti, saiki andung gawe kembang sentul. Aku ngalor kok. Ngene lho Bune. Awake dhewe iku lurah, kepala desa, ndase wong desa. Pimpinane wong desa, dipercaya saanane wong desa. Lah tapi terus keadaan desane keruh kaya ngene iki lho, terus ya apa? Ngono lho. Iya, Kang Lurah ngerti. Lah masih apa ya enak-enak. Wong aku ya nggerakno ibu-ibu, ya kudu jaga-jaga, ya kudu waspada. Tapi lek awake dipikir dhewe, ya terus ya apa? Lho lek jenenge duwe bawahan sing ndek desa iku. Ya wis ngene. Nek masalah ruwet rentenging kampung desa iku urusane wong lanang. Sampeyan wong wedok kudu mimpin saanane wong wedok. Baik iku kegiatan apa wae, sampeyan kudu iso menehi pitutur, menehi piwulang, ngekeki pengarahan sing apik. Ngono lho. Ya sak mestine ta. Mosok aku gak keten mek masa umbah-umbah tok ya enggak mungkin. Bojoku iku ya lurah. Ya bojone lurah ya ora mungkin to kaya ngono kuwi. Lah makane to. Kang, gak ngono iki lho kok ya sepi kabeh sih. Sik. Iki wayahe umbule sapa? Saiki. Kok ya lali sih. Kok iso lali. Lah desa kene iki apa gak krungu sampean? Sing gawe rusuh desa kene iki sapa? Sogol iku ta? Iya. Walah. Wis kondang sih. Amit. Waduh kula jeng ngaten jaba niku. Masalah napa Bu Lurah? Kok masalah ngopo? Nggih. Iki apa sih Kang Lurah? Nggih mboten biasa niku nggih sok guyon. Kaya Gus Lurah nggih rada tengah-tenger niku. Nggih biasalah wong rumah tangga. Ngetene kadang nggih guyon, kadang nggih geger. Niku pun lumrah. Nggih. Nggih to. Ajene yang rumah tangga pun biasa ya. Biasa, nggih biasa. Adik malih niki usume udan. Niku biasa sing got-got sing buntu niki kabeh pun kula kebiaken.
masyarakat ben minggu niki kula kenging kerja bakti menan. Ya apik, kabane. Alhamdulillah. Lepun sampai jorongan wonten sing buntu. Kersane pengaliran iki lancar. Lah duwe perangkat kaya ngene iki ya seneng awake dhewe. Minangka mewakili kepala desa. Lah masalah sing gampengan ten pinggir kidul niku. Lah bola-bale jebol mawon niku. Lho ya napa niki sakniki? Ampun iki diplengsing ben arek. Oh, nggih. Waduh lek kula sing nunggu lek biasa saulan niku dereng mari seminggu mari bulan. Lho, pun mari sak minggu tok. Aduh, lek kula sing pas keliling Nggih. ape wedi mun. Oh, nggih. Kula wasaken dapan wedi bulan. Lah sapa sing keliling? Wis sarmit. Sarmitin. Terus tandur-tanduran niku saniki manut kali perintah kula. Lah kelompok tani niku sing biasa mes pisan pindho kula ke pengaran. Waduh lek tandurane gak tau rugi niku. Oh, Ya apik lek ngono iku. apik guna jene. Lombok-lombok wayahe panen. Nggih, Ya. wayahe panen. Wis kabeh panen tarian pajek nggih gampang. Gampang. Soale duwe dhuwit kabeh. Iya lek kelompok tambah larang. Nggih bener. Bener ya, Han. Nggih, bener. Nah, Ngene nah, lho ya. sik. Iki komang lho. Tos pundi yu lurah? Lah, ngeten lho. Nggih. Sampean niku lak bayan, sakjane amik bayan pangkate sampean. Nggih. Tapi sampean disungkani wong sak desa. Oh jelas, sarmiten kabeh lek kula liwat sungkan ten. Nggih. Cuma niki lak mosok mboten krungu umum sing gawe rusuh nek desa niku lho. Lah Niku kerja sajange kula pun mikir. nggih ya napa? Ya napa? Nggih, Penjelasan Gus Nur atos pundi? Nggih maksud kula nggih. Nggih. Mosok kula dhewe sing turun tangan. Padha nggih boten pantes. Lah, Perangkate wonten. kula duwe bawahan. Cocok. Mosok ayo karo ngelekno bayar samitin. Lah jelas ke Lah, pela kendale kula niku. Lah, Boten ngajeni kula. Nggih. Kula ngormati kula. Nggih, cocok. Leres pun nggih. Nggih. Ya napa? dipasrahno. Nah, iya. Nggih. Ngono ae, Kang. Nggih ngeten. Pun nggih nuwun sewu nggih. Nggih, Gus. Senajan kathah perangkat desa, kathah pamong, kaya sing kula percaya niki sampean. Ya jelas sing tegas bijaksana, sing cerdas si Sarwidin. Nggih, kula pasrahno sampean. Ruwet rentenge desa, aman lan mbotene desa kula pasrahno Pun sampean. kuwatir kali kula. Nggih. Karepe jenengan ya napa? Sing masalah niku wau. Nggih Nggih. urusan niku Gawe kemusuhan wau. iku lho. Aja niku kula pikir-pikir yu lurah ya. Tanduran lemu, kabeh panen. Saya sedini ular biasa niku umume mboten masalah diobat mati. Dene ular iki menungso. Lah niki. Lah ya. Ulure menungso. Dengan mirip biasa sinten. Duh. Padha mboten kali batin. Saiki ngene lho, lah wong Sogol iku ndek wilayah Kang Bayan sih. Nah, ya siapa ya apa diserahno Kang Bayan ae. Sogol niku lho ya. Mboten cocok. Pancen Sogol iku ten wilayah kula. Nggih. Abang ijo biru kuning napa terus disarmiti. Nggih. Pun kuwatir lek jenengan mumusraken kula, jelas kula pun tanggung jawab. Nggih temenan ta. Iya noh. Saestu lho ya. Ampun beres. Setali agel dina niki kula pasrahan sampean. Pun kuwatir. Enten muntahe Sogol, enten eleke Sogol, enten nyolonge Sogol, Sogol mateni wong, Nggih. napa terus sampean? Napa terus iku lapa nedale Sogol mawon kecil niku. Nggih ta. Cocata Sogol siji loro, rong Cina kepingin kate loro taunan. Minggon sedina deksek keturutan kula gadah jago sing ampun. Oh, ya beneran. Kang Lurah, aja mek ngomong tok, aja Nah. mek sumbar tok, ya dibuktekno ta Kang Bayan. Lho niki lho, bener bojo kula niki lho. Nek ngoten semangat jenengan Yulurah. Iya. Nek ngoten mboten kesuwen. Sampan teni kabare mawon. Paling gak ada seminggu, sedina rong dina ono kabar kematian. Walah, nggih ta. Sampai kita nih mawon. Nggih ta. Nek pun Sarmidin sing kiprang. Heeh. Pun golek usaha supaya desa niku aman. Pasar kula cocok pun.
Pokoknya sampai tentrem, sampai tentrem lho nggih. Nggih. Sampai tentrem terus sampai sogol niku umpamane kedadian mati umpamane nggih. Lah terus desa niki tentrem sampean tak hadiahi. Saestu niki. Saestu niki. Nggih tak hadiahi. Wah. Kula mawon bisa dihadiahi mesti boten dihadiahi wong desa tentrem desa-desane dhewe. Nggih, tapi kan awak dhewe kan mboten penak ngoten lho jenenge ngongkon. Nggih. Lah uler niku ket biyen pun ngoten. Tapi mau dijarakan gak worong, waduh tambahmu ngurung-ngurung. Nggih. Ngoten saben tunggu mawon, samanteni kula dipangestu kali sampean. Nggih, kula pangestoni muga-muga keleksanan cita-citane sampean. Lah ngoten dinten iki kula tak budal ngeten. Oh, nggih sampean budal dina niki. Yo lho kula tak budal pun. Nggih. Sing hati-hati tenan. Oh, berbuat ya. ini. Enteni janjine. Sedina rong dina samanteni kabari. Bongko. Saestu lho nggih. Bune. Ancene nek ndelok omonge Bayan Sarmidin, kaya iya. Ya makane rada ayem nang. Ayem nek ati wis ayem, wis enek sing tanggung jawab, tentreme desa kene. Wis saiki penak ya apa? Ya awake dhewe ditungguin omah kabare apa Bayan Sarmidin. Oh iya wis. Ayo. Bukti dukun sing wis kondang, dukun sing wis kesuwur, pasirian muter sak piturute. Aja cacak menungso. Winginane helikopter liwat dukure ombak. Tak santet lugur barang. Amit Ki. Amit. Waduh Ki. Ada sepurane si kata lho nih. Waras, Din. Waduh kira ki waras pikir sing boten waras niki. Uripe wis enak. Nggih. Lah jene ya napa ngatur ten desa niku? Percaya Sarmidin. Lah ngene niku ki. Murid sapa Sarmidin? Dul Mukti. Waduh kula sajengit dados murid jenengan Ki. Waduh kabeh kula liwat kabeh mungkruwun. Lawang padha ditutupin. Wedi kali kula. Kon uripe wis enak. Setahun sepisan sambang nang wong tuwek. Iko brepas niku Ki. Sik melarat-larate munduk-munduk. Pak ya napa kula? Pak ya napa kula? Lah singen ben boten niku. Lah saniki kula jene wonten keribetan ki nyuwun tulung ki jenengan. Sinten malih guru kula le boten sampean. Apa, Din? Nyuwun tulung. Ya tolong maneh. Lah ya napa sinten malih le boten jenengan? Dakon ya opo anak-anakane Mukti? Wah. Le tembre-tembre boten lusak kula ten jenengan ki. Ngatasi kula ilmu kan jenengan pun ngatasi. Tapi le setunggal niki wadah. Cik alote ki. Konde dikon poso. Badukane tok opo? Lah nyacak lo nyacak ngebleng petang dino, petung dino, 11 dino, kuat. Bareng selikur dino kula kaya kate mate. Terus karepmu saiki? Kula niki termasuk gak ada ular ten kampung ki. Aku dikongkon nyatet wong maneh. Lah ya napa malih kok kula sambaten jenengan sinten malih sing saged namung jenengan ki. Atas sile tembre-tembre niku dukun dadah. Sopo aku, Din? Dul Mukti. Gurune Sarmidin. Ben. Pak,
nek ditolong ya napa kula Pak nek ditolong ya napa kula Yen saya iki tapi beres senengane jenengan ben dinten punten ngriki iki. Punten ngriki, Bun. temen iki Den Nggih. Sampai gula bubuk seneng yen sing murni niku. Sampeyan coba sak cengkir. 7 dina mecicil iki. Estu iki. Kula mawon nyoba niki. kula betokaken kesenengane jenengan ana fotone Budaki. Ora sinten malih iki kula mboten nangis ten jenengan. Napa-napa la jenengan kula saged ngoten. Angsal dungane jenengan iki. nyatet wong maneh Nggih iki ngeten iki. Sing winginane niku wong pitu niku. Sing jenengan kerantus niku. Tek sek. Rong dina bongko. mate kabeh Nggih. Sing kampung kidul sing Bangkang pokok kate gak gelem rada alot ditarik pajak. Niku kula damel lumpuh niku. lah murite sapa sih Dul Mukti murite jenenge Sarmidin. ini Den Ya terus pundi iki? Nah. Niki iki. Lah, sing lagi nggih. Tapi sing setunggal iki sing rada abot iki. Kula coba mendal. Tapi nek jenengan kula wis yakin pun niku. jam 09.00 mlebu setengah 10 Bongko jelas pun iki. Dul Mukti Nggih. sapa sing gak arep Dul Mukti Dul Mukti. Lah, ate ngene Den ngeten iki. Sing jenenge Sogol iki. jenenge Sogol. Sogol Larene gagak gede dhuwur rambute gondrong iku. Wadune rada andel kulite niku. Sogol Nggih. oh ya Beres iki. Beres, Dik. Waduh nek ngoten. Nah, kula ten pundi iki sesai. pun Den pun Ngoten lagi. Wah nggih, Bun. Sing super iki le saged gak usah jet-jet mlebu tek sek bongko wis. apa iki katene ngrapal Den Lah nggih iki kula ditek sek niku. son mata aji setan kok kaki danyang sing bau reksa dasa sumur iki dina sira tak wenehi mangan yen sira wis mari tak wenehi mangan tak jaluk gawe sira mlebu nang waduke Sogol ketono waduke Sogol Waduh, putari. Lakir kaya ngoten mlebu nang weteng digiles. Jelas susu wis medel-medel langsung sek niku. jelas monggo Nggih. Tasih wonten malih sing diculaken iki. sik kurang Den do kuwatir Mboten ada lagi. dono petung prau ke pondok rong cover Didobel. tak cover Nggih, kula. Aduh, jek percaya nian. Den Waduh iki seret. Waduh lek wis dicuces iki wis. dipingen saka kagawati Ngoten iki. ojo cedek-cedek golek sampe cedek-cedek kesababan blaen Sing niki wau. karo-karone Den Kula ngetik. dipingen saka kagawati Jelas Sogol mati nggih. bongko saka Nilai ngoten kula tak wangsul pun sepurane pun. Lho, Den ya apa Sarmidin iki wong tuwek cari kate diwenehi walah Den ya
yen kaya ngono ana paribasan, Den. Anak pola bapak sing keprada. Ya, Den. Tak donga-dongano muga-muga kasembatan apa sing dadi kekarepmu, Den. Nandi anakku iki wis pirang-pirang dina gak mulih kok becik kon sogol. Mulakno aku ki mikir kon gak karu-karuan nak sebab kon iki anak mek situ. Jare bapakmu biyen kon sing Jawa nang aku. Iki tanak kon Jawa nang aku. Kok kebangetan kon sogol, kok kaya ngene kon. Tak arep-arep aku nang kono supaya kon iso Jawa nang aku. Iso nyuwargano uripe wong tuwa sing kaya aku. Kok becik kon sogol masih wong talah. Nek kaya aku gak duwe anak maneh cuma kono, kok dadi kaya ngene. Aja nglakoni barang sing kaya ngono iku. Dadi omongane wong nah, dadi omongane tangga teparo. Iki lho nak, walesane uripku nang aku. Ya kaya ngene iki kedadeane, Cung. Kon lek gak manut karo wong tuwa ya iki gambare nak. Gambare anak nang wong tuwa. Saking abote aku nang kon, saking bektine aku nang anak, kon ora bekti karo wong tuwa nak. Kon iki koci temen sile kon. Angger mule kon bawa barange wong, angger mule gawa barange wong. Aku dadi wong tuamu ya apa nah pikirku. Olehku telongso gak karuan. Olehku telongso ora karu-karuan mikir awakmu. Ya tanah, muga-muga kon paringono seger waras, paringono panjang umur sogol. Barange sapa sing digawa iku mangko? Wis nyolong treke sapa anakku iki? Walah sing kuwasa mbok aja diganjar kaya ngene anakku mbok aja diganjar kaya iki. Kok becik temen anakku. Mbok. Ola apa sih, Mbok? Kok mesti ngersula Eriko? Kate gak ngersula nak lek kaya aku. Mangkano kon iki anak sing tak idam-idam, anak lanang mesito tinggalane bapakmu ya kon. Kok dadi kaya ngene nasibku nak? Kon saben dina nggawa barange wong, barange sapa sing kon jogo nak? Mbok. Tak aling-aling ngono, Riko suwe-suwe ya ngerti. Umpama aku kondo terus terang barek Riko. Kok malah-malah Riko iki kepikiran malah ndadekno Riko iki susah. Najan kaya ngono nak, mesti wong tuwa iki susah. Aja mlaku nak kon. Ana longgomu, ana turumu aku ngerti nek kon nglakoni barang ora bener wong kon anakku. Ya iki lho nak. Arep-arepe wong tuwa sing kaya ngene iki sing ora diarep karo wong tuwa. Sing ora tak arep karo aku, sing tak arep-arep nakon iki iso nyambut gawe sing salugune. Apa nak sing dadi keringetmu kon gawe ngingoni aku? Mbok. Nek sakjane ngono kepingin. Aku iki nyambut gawe sing bener. Botone kenek otak gawe bantu Riko ben Riko iki urip
ora terus susah. Cuma ngene lho. Tak rewang ngono nyambut gawe sing bener. Penduduk iku wis ora percaya karo aku. Mulane Rika dina iki mesisan tak kei ngerti. Nek aku saben dina balik nggawa barang. Tak akoni mbok pancene aku nyolong. Tapi sing tak colong duduk teke sembarang wong, Mbok. Sing tak colong barange wong sing sugih, sing gak gelem dono weweh karo wong-wong sing mlarat, apa maneh sampe ana wong sugih katik gelem ngatok karo Bupremen Londo. Iku sing tak colong donyane, Mbok. Ngene lho nak, bapakmu biyen mekas nang aku. Mulakno dadi pikir aku. Bapakmu biyen mekas anak mek sito aja sampe luput kon ya. Nek sampe luput kon meneh-meneh nek tuwek ya apa lek anakmu sampe luput. Aku ki tak pikir kaya iku lho nak. Mulakno aku iki bingung. Gak karuan sogol kok dhisik. Wis cukup. Aku ae sing lakoni. Rika meneng ana ge omah. Karumane aku ora ngawur, Mbok. Nek sing tak gawe ngene Rika duduk olehku barang nyolong, Mbok. Aku ngerti. Ojo sampe aku ngekeki mangan karo wong tuwek, wong donya sing olehku nyolong. Gak, Mbok, aku gak ngawur. Anak lanang sing tak adep-adep nak kon. Kon sing tak arep-arep sogol kon aja sampe kaya ngene nak. Kon muga-muga slamet dadi wong urip yo nak. Iya, iya. Nek tangi ngeri sampe tuwe yo nak. Mbok. Pancene sing penting iki mek donga pangestune wong tuwek. Sebab aku eling nek kapan ana wong crita, nek wong tuwek ngekeki donya karo anak, durung para mesti iso awet. Tapi nek wong tuwek gelem ngekeki donga pangestu sing tulus teko atine, sak ora-orane anak bakal nemoni slamet, Mbok. Ya. Pandung aku mandar muga kon slamet to yo nak. Iya, iya, Mbok. Aja sampe kon nemu wahaya apa sing tumiba nang jiwa ragamu. Muga-muga kon panjang umur yo nak. Iya, iya, pendonga Rika sing tak jaluk ya, Mbok. Saiki kon ora usah turu ndek njaba. Aku kangen ambek kon, ayo turu ambek mbok di jero yo nak. Oh, iya. Aku ngerti, Mbok. Pancene aku pirang-pirang dina ora balik, jelas Rika kangen. Cuma ini. Saiki Rika turu dhisik, engko tak susul ya, Mbok ya. Pompong aku sik urip nak, kon sing bekti nang aku. Rika aja ngomong sing kaya ngono. Pompong aku sik urip kon sing bekti nang wong tuwa wedok ya nak. Iya, iya, Mbok, iya, Mbok. Aku ngerti, Mbok. Cuma lek jam yamene aku sik durung ngantuk. Rika ae turu dhisik, kon aku wis ngantuk tak susul nang kamar ya, Mbok ya. Temen yo nak, Iya, iya. aja nglalekno. Aku kepingin turu ambek kon. Iya, iya, Mbok, aku ngerti. Ayo, ayo, Mbok. Mbak Melo. Yo. Nek nguasno mboke kaya ora mentolo kate tinggal metu. Cuma umpama iki ora metu terus meneng ndek omahe. Ayo malah gak karu-karuan ta iki. Tapi wancene diarani wong tuwek. Duwe rasa kuwatir nang anak iki wis jelas. Mangkane mbok ngomong apa ae aja sampe aku iki maneni karo wong tuwek. Mergo wong tuwa mek karek sitok. Apa maneh wong tuwa wedok kenek diarani pepunden sing wujud kudu dipundi aja sampe aku gawe larani ati karo mbok. Jam sik yamene kate turu kok cek gak pantes sih. Tapi aku balik kok ora kaya biasae. Kok iki mangket mlebu omah pikiran kok teratapan ae ana apa iki katene.
Kamangka nek nang tangga kiwa tengen durung tau aki rumangsa nyalah. Malah sing sapa butuh mesti tak kei. Ha kok pikir aku, Mbok? Gak iso turu aku. Ayo. Mbok. Iya, Mbok sik tah. Tak susul, Mbok. Aku sik tak tengok-tengok ndek kene. Heeh. Iya, Mbok, heeh. Hati-hati, Mbok. Yo halah saking tresnane wong tuwek karo anak. Ngantek direwangi mlaku tuyuk-tuyuk sik tetep kepingin cedhek karo anak jenenge wong tuwek ya. Mek cuma kok aneh. Ket jangkano sikil mlebu omah. Kok pikiran gak karu-karuan. Mosok kate ana kedadean apa-apa nang jero omah. Halah. Perkara sampai ana apa-apa. Sapa jare? Bapakku eling nek rejeki jodoh patiku wis ana sing ngatur. Nek pancene dina iki tepak tiba apesku ora apa-apa. Tapi ya mosok kate ana sing tega kate nglakoni gak bener karo aku. Ha iki sampe aku nyusul turu ndek kamar nang embok. Ha lek ana apa-apa lak malah kisruh gak karu-karuan tok ge omahe. Tak gletak ndek mbale ae. Lah iya. Sampai gletak mujur ngalih ping pindho. Kok sik ora iso merem ae. Oh iya. Eling nek tau ana sing kandha karo aku. Nek rumangsa ngantuk kate papan turu. Tapi moto diremno ora kenek pikiran gak karu-karuan. Dikongkon bantalan sapu gerang. Kok nyoba tak jupuke karo aku.
lho jan sik nemoni dina iki ha. Duh iya. Nek gak salah dina iki dina kelairanku. Bapak biyen tau ngomong, sak bejo-bejane wong sing lali sik luwih bejo wong sing eling. Mangkane nek tepak dina kelahiran, nek pikiran gak penak ojo langsung mapan turu. Oh ya. Mandar muga dikabulno dongaku. Assalamualaikum salam. Kakang kawa adi hari-hari. Sedulurku papat 5 pancer. Kakang kaperna tuwa adi kaperna nom. Aku sing manggon ana tengah-tengah. Jangkungan apa sing dadi sejaku turutana apa sing dadi penjalukku. Barong-barong sliraku. Gajah mungkur nok mburiku macan mendek nok ngarepku. Kanggene pawarta-pawartane jiwa ragaku slamet, slamet teko kersane Allah. Bebasan ana bedil wurung ana panah putung. Ana jengges ora mlentes, ana santet ora kelet. Mula sedulurku papat 5 pancer. Dina iki aku njaluk tolong karo rika kabeh. Nek dina iki aku ana gawe, gawene delok dhewe. Ana balak simparana ana racut. Racut ana cut, racutan kasihani Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, ya. Ketara lek dukun-dukun pencuk. Isik sore ngirimi santet karo sogol. Kok ketara temen lek dukun-dukun belajaran. Mestine nek kon kate ngirim santet delok jam dhisik, jam pira sing katetok santet wis turu apa durung. Lha lah kok sik yamene lah kok kirim. Kejak guyon. Ayo. Balik. Balik oh. Balik apa ora? Balik. Oh, hancurit iku. Yamin lah kok kirim santet karo aku lho. Nek kepingin ilmumu mandi belajar dhisik. Sekolah dhisik sing suwe. Lah kok kaya arek cilik ae.
mbok wayahe ngerti nek ancene dukun-dukun sing pinter mestine mawa pitungan sembarang ora syukur barang dikirim tepak dukun-dukun geblek iku nyen. Masih ngejak guyon karo aku kok eram temen. Sing sitok tak kongon balik-balik. Lha kok teko maneh. Dan dudono nek dukun gak entos. Balik ora? Ora. Mulih. Balik. Aku ya tumus perkara pikiraku gak penak. Teratapane dadak isik sore dikirimi santet pindho. Masih wong gething karo aku kok eram temen. Mangkane nek saelingku durung tahu aku nglarani wong. Apa maneh sampe kirim barang sing kaya ngene iku. Lho lah kok ana sing tega karo aku. Kathik tak wasno balike santet iku mang. Ngalor ngetan parane. Lho ya eling aku. Nek kapan daerah nguter Pasirian ana dukun santet sing kesuwur jenenge Ki Mukti. Oh menawa iki sing kate njajal karo aku. Iki ketepaan. Paling mbok godhog banyu terus keturun. Iki nek sampe melek aku ora iso apa-apa iki. Ya. Mukti entenono nek kenek tak pitung sarana api gak kenek tak odol-odol waduh. Kok dungare sampak suwe barang sing tak kirim. Biasane gak suwe wis balik. Barang sing wis tak kirim kok ora kaya padat sing wis kelakon. Kamangka lek wis tak kirim mulih mesti ambuhe mbok arus. Lho, iki kok ya biasa. Sak pira dedeg pengadeg menungso sing jenenge sapa?
Gak kliru asar midin. Ya, beliau. Anak-anak ini lho. Ana daya tanpa kula nuwun. Salah ta lek tiyang medhaya mboten kula nuwun. Sak mestine ku kliru. Kudune kula nuwun. Kudune kula nuwun. Lek wong medhaya kula nuwun niku lek sing didayohi wonge beneh, wonge penet nggih kula nuwun. Lek sing didayohi wong gak penet e Saiki kon murung ngomong-ngomong kaya ngono, kon ero sapa? lek gak salah kate basa ya ora pantes wong karo wong becungi ngene ae. Kon gak duwe dur, gak duwe tata krama. Mlebu telusur-telusur adane ula ae. Kon iki menungso kewan. Nek gak kliru iki lak omahe Ki Mukti ae. Lah. Wong wis ero omahe Mukti, apa kon mlebu kok gak kula nuwun? Lah terus nek umpama aku gak kula nuwun kate lapo? Kok ndodro. Oh, ya gak ndodro. Apa eleke sih wong takon? Sapa kon? Kon niku sapa? Perlu tak jenengku kanggo awakmu? Kok tak delok-delok kaya duduk penduduk muter. Ora. Kate takon. Nek bener awakmu iki Mukti. Bener. Apa penggaweanmu sing tukang-tukang nyantet wong iki? Aku kon nyatet wong maneh. Perkara iku gampang. Enggak takon. Jenenge sapa jenenge? Bener nek awakmu itu tukang santet. Bener. Ngono iku regane ya macem-macem. Ana sing mandi apa lara Sing langsung mati, langsung mati. Rokok gudang garam ijo sapak bongko menungso. langsung mati ya. Ngene iki mang awakmu mari nyantet sapa iki, Mang? Sogol. Nyantet sogol, mati ya. Iki jelas bongko, Mukti. Tok kirimi apa? Tok lebone apa tengi sogol? Tak lebone gir nah. Mari gir. Gir karo apa, Mang? Gir karo keris. Karo keris. Lah terus kira-kira barang sing tok kirim gawe nyantet sogol iku mang balik apa ora? Gir balik kerise dorong jelas beteteti waduke sogol keris. Lah gire ambune amis apa wangi? Gir wis tak kirim balik kerise sing mlebu nang waduke sogol. Lah iya, gire sing balik lho ambune amis apa wangi? Gir ambune biasa. Enggak, lek gir iku balik ambune amis berarti wis mlebu nang waduke sogol. Tapi lek ambune wangi, keliru kon lek nyantet. Gak ngonone. Jenengmu iki sapa jenengmu? Pinero lah. Ya jelas kepinero omong-omong ndodro. Yo sik talah. Pinero ya pinero tapi omong-omongan dhisik sing penak. Berarti sing durung balik santetmu kerise. Keris. Umpama kerismu balik ngono gak isin kon. Ya jelas bongko balik keris sogol bongko keris balik. Ngono ya. Wis mesti mlebu nang wetenge sogol maneh ususe pedhot kabeh ya. Iki ya kerismu. Gak ngonone. Apa? Kerismu tak tekuk kok kaya gak penak prenmu nesu. Kate nyantet. Waduh lha iku liwat tet iku. Mendelik kate nenung. Iku liwat maneh kok. Nung. Ya, kon niku dodol gedhek ae lho aja dadi tukang santet kon niku. Omonganmu lambemu sak kecap mangap.
Kuncung tumekane globak, tumekane botak. Iya. Mukti gak tau dijambal-jambal menungso. Dadak kon arek sik iki nyusur sik ijoro. Ti Mukti. Tati. Kon ket manglak takon kepengin terus sapa aku. Yo. Kon bar dikongkon wong nyantet karo Sogol tapi garo sing ndi prejengane Sogol. Bener. Saiki mripat mulekno ya iki Sogol iki. Dadi kon sing jenenge. Mapan kebeneran, kon. Lek satete Mukti gak mempan. Saiki sadep-depan arek Mukti. Terus karepmu. Tak tokno wadahe berkatku. Ye. Aku lek ana wong kuru kaya awakmu mekiti kudu guyu aku. Pantes mulane kon dadi dukun santet. Awakmu kuru iku ora saking seneng tirakat kon. Pangertenono. Saking kon iki wong kualat kon iki. Mukti gak tau dijambal-jambal menungso. Oh kabeh nyeluk mbah, kabeh nyeluk yai. Wong sing gelem nyeluk mbah, nyeluk yai karo dapurmu, wong sing utoke menclek iki lho Ti Mukti. Omonganmu kok tambah gladur. Anjene tak sengaja sampai sapiro ngamuke Mukti jare dukun santet sing kesuwur kepengin tak jajal karo aku anjen. Dadi kasunyatan apa sing dadi omonganmu? Mati kon. Ketara wong lek kakean dosa ya ngene iki ana wong mati ndase disendekno ah ngono ya akal-akal awake disuwur-suwurno nek kapan sapa kate njajal gak kira dawa umure piye Ti Mukti. Saiki wis kelakon brodol ususmu. Nek kon gak nrimakno. Nek umpama besok ana sing nakoni kon, kondo nek sing mateni kon Sogol ya. Jan ketara temenan. Wong nek kakean dosa ambune getene ora mek amis. Tengi ambune getemu. Sopo iku? Aduh ki. Mau kemari tak keting jelas pokok ki. Nek kekuatane Sogol aduh. Nek kale jenengan ki waduh kula percaya ki. Ki. Wadah. Padek mabuk barang jenengan ki. Biasane turu ten jero mboten masuk angin malah nang kiri ki. Nggih ten dhuwur nggih wonten. Mabuk ta ki. Ki. Kula pun kula kete ki. Aduh. Oh anyep rek. Ya kok metu kecap ki. Wadah. Aduh. Gila sing dikirim iko iki. Nek awake aku sing ngongkon dur Mukti sing nyantet. Ya kok mali. Wadah. Ki. Deno sopai,
gak ngono lho. Ora ndine lho gak kewethok awakmu lho. Kewethok awakmu lho. Tenang. Guto mluwek. Mluwek. Iku timbangane nyeluk bareng Guto Gu. Rila enak ditalangkep Guto mluwek dadi cek melek bareng. Mluwek ku melek. Ha iya melek. Mluwek ngene, wek ngene. Ganjel to. Kono mringi tancene lho iya sih masih kamringi suntumu ya Guto. Ya gak ya ro. Anjene masih kon kamringi suntumu ya metu kabeh mulane koyo ngguyu. Oke. Odok wringisan arek. Desa lho Kisro. Alah kesuk anjene wong-wong kebaca desa nek rame ae kesuk didol kok desa wis. Wawur. Desa didol. Nek kate gak didol ya apa timbangane rono maling bingung kabeh. Gak asine kan sing gawe perkara kan. Mana giginya ini? Kamu pinjam tak? Ana lagune iki. Ana lagune iku. Lagu apa? Daripada sakit hati. Daripada sakit gigi. Kok iku ngawur ae. Masih gak loro nek ku untung ya kaya untu loro. Iku. Gak ngono. Asine sing gara-gara sini sogel. Iya, mulane iki awan dhewe iki yo iso apa? Asine sogel arek ngene sore ngene. Lah, yang sogel lho ana apane ngono. Ana apane yo? Lah sogel arek wingi sore ya tuh awak dhewe sing. Iya, tapi sogel iku arek guron ngawur. Ah, lemu guru nang ndi? Lah mene kon jek guron lho kon lho. Ya gak guron. Sogel kok guron lho. Ya apa Mas aku ayo peguron. Kon lani ngene sogel arek ngene. Lah wong sogel apane sing diwedeni anu? Hah? Ya gak apa ya. Wah, wong sogel kok. Iku sapa sih kok? Sopo apaan ya kentongan iki lho. Ya. Lho, mamu lho. Kodene gede gayaren. Lho. Gus. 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 Ayo bos kok gayaren. Lho. Iki nek gak gowo bendoret lho rek iso. Aku. Halo. Yo, Gus. oh nyekel arek yo. Ha ya. Buyuten Wonten apa? Iki anu iki. No? Bokir. Wah, nggih. Nggih. Niku. Aduh. Wonten apa? Kok iku ngageni ae. Kok wayan kaget lho. Wow. Joko. Nggih, Joko. Kamling, nggih. Wayahe Joko niki. Gowo celurit, gowo apa nang lho. Iki lho was nopo? Wonten apa? Ya milah nopo sampeyan? Gowo dhewe aku. Asline napa? Iki mangko karo wong liwat. Ayo ku takon awamu. Wong takon gane wong liwat e. Ngapa-apa wong liwat. Ya akeh iku wong kliwer sakmu kae. Aduh, Ngomong sing genah lho, Gus. mari maraton aku. Maraton. Mari maraton sih. Menang, Gus. Aduh, dapat menang. Mari maraton kok buyuten. Ya ini, dek apa bapakmu Joko? Dino iki. Nggih. Wis kadungan no selamat. Tapi tolong aku. Lek ono wong takon aku. Ono arek gak garap ditowo. Oh, nek. Cuci kandakno yo. Oh, benten sing doleki. Nek ono sing goleki aku. Oh, nggih. Ojo sempat Aja ditutuno. ditutuno ya. Anu apa sih atau apa sih? Alah pos kuno lho. Kono. Cidak sampean rono wis tak tututi. Nek pokok ono arek jenenge pokok bunyi gol. Ya bor gol lah. Ojo ditutuno. Dhewe aku. Si atuh. Ya kok tak kandhanane nek bayang ngetan. Nah, nek kono bener yo. Cok mau ngomong kono. Oh, kagus. Cok mau ngomong. Boten. Baca lho. Lah, Baca. Nggih, boten nggih. Kok warai to. Cek untumu tak tutuk iso meniduk. Ajan, wong urip sepisen kok celulat. Ketaroren. Kak ngono ngek. Ngene. Kak Gus Bayan lho lapo. Lah nyam kok iso medine. Kok iso mekas Wong mlaku
aku nggawa aja. Gak ngono. Dalem kasih ono sing doleki galeng ngomong lho ya. Ngomong. Ya, lah ya gak ngerti ya. Gak ngono. Ngomong mana ya? Kondo sing ngewe perkara iku. Sapa? Gol. Lah iya wong Sogol arek kok sapa dapat diambil Sogol iku lha apa anu. Lho. Sogol karo guron ngawur. Sapa sing garene Sogol karo Elmune tuh dukur ya. Nek ndek ya dudu ilmu. Lah nek ndek apa jenenge? Alah ya ontong-ontong. Kon niku kon ngene Sogol rene ngene. Alah kok wedi ambek Sogol anu Sogol ya kanca dhewe wis nang ndi wong loro kok. Ya tapi ya jenenge wong Sogol kan ya ngene iku. Oh, kalau ngono iku Sogol ngono iku. Nek kadung ngurung-ngurung lho. Ya mureng-mureng. Oh, Sogolmu tuh mureng-mureng tak kon bacok untumu. Ngawur ae. Umpamane Sogol turun kon wani? Sapa? Awakmu? Ya wani ki lapo gak wani lho. Gawan. Lapo gak wani mbek Sogol iki lapo anu kancane dhewe. Kene lak kakekmu acul-acul tak tutuk kentongan untumu ke apa kon. Kare go ngawur. Ya gak ngawur. Ya. Ya kakekmu kon iki. Gak ngono. Ono Sogol wani ya kon. Wis ta lah Sogol pira kok ngene. Iya. Kon apakno? Lah ya tak, lah apa kok. Ya wis iklan. Gol, arene gol lho. Lho. Ya wis kene iki. Lho gak ya gak. Ya gol. Ngomong. Awakmu nggae sarung kok mung aku kok ngene gol. Takonono Sogol kok metu iki ndeleki untumu paling. Bresen sawen. Sawen bresen. Gol, aku nggawa kentongan. Kir. Oh. Sogol nggawa arit. Hah? Kok arit kowe? Bendo. Weh, Kok bendo? mbok ada nggawa ngene ge ngeceki tebu gol. Iya wae lho, Bang. Ini ngawur. Gak ikon kok ngenyek karo aku. Apa sing nyek? Apa Sogol? Kok Tok anggit nek glatiku iki ge ngonceki tebu. Apa kepingin tak gondol? Jongono gol kancane aku. Heh. Bare wedi aku mbek iki wedi. alah, Bang gak ngono, Bang. Bang gak ngono gak, Bang. Mang muni apa jare? Bang jarene, oh, Sogol pira? Pito tak uklek-uklek jare ngono. Sing uklek-uklek iku tebu. Oh, ngono. Apa uklek-uklek Sogol? Ayo. Karo maneh lho. Kon kok seneng ngenyek kancamu. Sing nyek sapa ya kok untumu. Ya saking awakmu iki duwe brengos ah. Kon gak di brengos ya padha jane kon iki. Ya padha mbek untune. Ojo guyang-guyu. Gak ngono, Gal. Atine gak ngono, Bang. Ya apa jare? Kamu ngomongnya Sogol arek wingi sore jek uyuh jare ngono. Sapa sing ngoyo ngono? Loh, enggak apa-apa. Nek anjene kate nyacak karo aku, ngomong saiki gak apa-apa. Iku tak jalani lho Sogol Ojo ono. saiki menesuk ae, nek saiki ngene, silakan. Kok menesuk? Kon awas kon lek rasan-rasan aku maneh. Gak, Iki gilap ora saking tak chat lho iki. gak. Wah, non. Sogol ngono ae golek kasbah gol. Kon ya ngono. Apa? Kon lak gandeng patrol kan kene. Iya. Lah katene. Ngomong sak ngomong iki dihati-hati. Ya iya kok. Soalnya aku wingi krungu kabar. Kabar apa? Jarene Bokir iki kecelakaan. Aku lak bingung. Wah. Bae ngono tak takoni, "Kir kon jare kecelakaan iya, untumu gak apa-apa enggak tak tutupi." Iku ono cerita, Gol. Cerita Asline ya iku apa? ngono. Rotoh tekan bukan apik-apik benakno. Lah, aku kan bocor. Iya. Aku tak benakno. Lali budale gak apa-apa, balike roto. Sik ta lah. Lek roto mestine sing benjut lah bathuke ya. Mosok roto sing metu untune. Untune dilindungi cek gak kena. Paling enggak. Loh, enggak, ngene lho. Mang lak wis semayanan. Ya. Berhubung iki waktune mepet. Ya iku. Aku mek kate takon mang ana wong liwat apa ora? Ono. Eh? Ono. Ngek, Temenan ah. kon niku Ono. kon cok ngopo ya? Kon mau ora sini. Enggak. Ana wong liwat kene apa ora? Ono. Aku ono. Ono apa ora? Kaon, ngek. Kon iku yo opo sing ngek? Ya mbuh. Iki rek. Enggak, aku iki takon temenan. Iya, Gol iya.
Nek aku roh nggen wayahe guyon kapan, wayahe temenan kapan. Aku saiki temenanan. Tasimang ana wong liwat kene apa ora? Ono. Ono. Kon iku Kon lape. kon iku aja ngawur kon. Kon aja gara-gara kon mlebu neraka kon. Lah iki lho. Iling ngomong kasih wang lho kon lho. Lah iya. Tak bacok lho kon. Tak kon baca. Enggak saiki ngene lho. Pira abote sih? Wong kon karo aku iki kekancan ora mek sedina rong dina. Iya ngerti kok ngerti. Nek awakmu butuh aku duwe mesti tak kei. Iya. Ora katik semoyo. Iya, ngerti. Mek aku takon. Ana wong liwat kene apa ora? Kene ngomong ngono, kon ngomong kan. Kon niku Ana apa ora? Ana apa ora? ngancane liwat tuntumu ya gak ketok. Ya apa rek hari iki? Iku mang lho. Lah iki kemang liwat ke damput iku. Ya apa rek hari iki rek? Gak wis gak kena dipercaya iki. Ya pretelane itu. Sing liwat kene mang sapa? Sing liwat kene sapa? Mang lho. Sapa? Bang lho. Oh ya. Sapa Yan Ba iku sapa? Dan bang, Sapa? Pak Ban Yan. Lho kon. Kok Banyan. Pak Bayan. Bayan liwat kene. Iya iki takone kon Iya. karo. Iya. Oh padha ngono mek. Apa aku ngomong Lho mang. Niku mang. Telepon liwat. Lah iya Bayan Sarmiden liwat kene iku, Mas. Iya lho. Lah ya, iya lho. Oh ya. Hah? Kon ya. Kepelotosan. Iya kon. Lho enggak, saiki ngene lho. Nek kon gelem ngaku slamet, nek gak ngaku. Wah, Bisa. rek. Bisa nek. Aku gak wani. Hae sing liwat kene mang Bayan sapa? Kalau mang sapa? Bayan sapa? Bayan Sarkidin. Sapa? Bayan Sarkidin. Kok Sarkiden ya apa ya? Kalau untune gak iso ngomong Sarmiden, gak iso Sarki. Sarmiden apa Sarkiden? Sarkidin. Nah. Seorang ya? Ange. Kok iso Ngomong Sarmiden gak Sarki. kok iso Sarkiden? Sing bener kok ange. Temenan ya sing liwat kene mang Sarmiden. Mang sida nggawa korek. Iya. Sida, kon sida nggawa rokok. Iya. Gak sida digawe, iki wis isuk. Ya weh, ya weh. Kon iki opo sih? Awak dhewe Nek ngomong ayo diusakno bayan mangan ana apa-apa nih ya temen. gak ora teko ngene ya. Ngono ya. Ayo. Gak ora ruwet. Wadah belai tawayaku. Istratapan ini. Tapi odi diake duwe ilmu tuh kok yai bukti. Jelas lek sokol gak mungkin nek iki. Karo karo aku. Sopo iki? Den. Kon katiyon ndelik nandi ae. Nek kon gelem nyalah barek sokol, gak kira slamet kon. Gak usah ndelik. Betul. Den. Dek aku masih melayu golek papat sing sembar kon. Yo nek kon sian. Nek awakmu pancen temen. Ora usah kadek delikan. Aku gak delik. Nek jarene awake kon delik. Mungkin aku Joko Pos iki. Oh saking Joko Gerdu. Adem iki. Adem iki.
Terus awakmu lek petuk aku lha opo kate gragapan? Lah mari lapo? waktu jenenge ngantuk. Sing ati ketriye peno ngumpul gak kaget. Iya lek kamu ganggu aku. Lek ngono ganggu. Wong iki nek ora rumangsa duwe salah. Gak usah bingung nek petuk Din. Tak takoni. Kon mari ngongkon sapa nyantet aku? Aku mari ngongkon karo guruku Yai Mukti. Pancen aku sing ngongkon. Terus saiki gurumu sik ana. Lho lek guruku saiki mati. Ngerti kon sing mateni gurumu sapa? Padahal lek awakmu gak iso mateni guruku. Lho guruku sakti. Sopo sing mateni? Nek gurumu ilmune ampuh, santete mesti iso mlebu nang wadukmu. Nyatane gurumu gak ana apa-apane. Mulane saiki awakmu nek kenek tak elingno. Kon iku wong Jawa padha karo aku. Belane ana bangsamu. Lah kon ana wong kate belani wong susah. Lah kok kon malah geting. Kon iku tepak wong apa kon iki? Aku ya wong Jawa. Dadi kon rumangsa. Ngerti kon artine tanah Jawa. Jelas ngerti wong Jawa, jelas ngerti aku. Tanah iku apa? Tanah panggon. Nek wong Jawa Bener. tapi kena apa kon gak beneh kok manggen nang tanah Jawa? Ya sing bisa niku biasane bener. Din, Wis kate lapo saiki? nek perkara umur nek Sogol karo Sarmidin, tuwean Sarmidin. Jelas tuh aku, kedot aku, gagah aku, campure si masa. Mestine nek wong tuwek kudune duwe nalar sing bener. Apa aku gak duwe nalar? Nek kon kepingin diajeni karo arek enom, melaku sak melaku kudu sing hati-hati. Lah aku gak diajeni. Karena kamu gini, kalau sing milih karo bet Sarmidin iki. Milih kon saking kepeksa. Yo ora iso. Sarmidin ngatasi no desa kabeh. Sopo sing asuke karo Sarmidin? Oh, nek awakmu durung dadi nang wong kampung tok piki. Jelas Bareng wis dadi kon saenake dhewe. bisa karep mulai masahi. Lah urip dhewe-dhewe mati yo bisa dhewe. Lah sampeyan aku sakitone kok karo aku. Den. Awakmu lanang aku ya lanang. Ate apa wis? Nek awakmu nggawa caluk gilap, aku nggawa gelati ya landep. Lek ngono pasis depan gak masalah. Sarmidin wani temenan boleh cilik sampe tuwe gak tau diwong aku. Tak ibaratno Sarmidin duwe utang karo aku, tak tagih dina. Lah lek iso nagih karo aku, paling kon kena dhisik iki. Ayo dituntokno nang papan Gak kene. percaya. Yo, yo. Ya. Aduh nek, aduh dhisik. Aduh. Panas yo, aduh. Aduh panas. Ngono sumbunge gak karu-karuan. Iki jelas. Sarmidin mati. Ngerti nek Sarmidin iki wonge Gupermen Londo. Nek sampe ketemu teges Sogol dadi buronarone Gupermen Londo lan sakandhane. Tapi ora apa-apa. Kabeh wis tak niati tak kajati. Nek pancene wonge Gupermen kabeh gak trimo ayo bronengen iki Sogol iki. Ya. Bisa. Hei. Kon iki bongko ya gak ngomong. Kok niku ngawur. Kir, mosok ngobong ngomong. Lho kan ambane, Kir. Hah? Mati lah iki kok tungil-tungil. Kok niku Kabeh mati kae ku entup.
keterangin. Mosok keterangan saya tak cekeli. Loh, enggak kan? Apa? Ancane tangi. Tangi warang esuk ngono. Iki nang apa iki grojok, kriwikan dadi grojokan perkara gedhe sing mburi. Lan aku ngomong kan ya aku angkat. Lah iya mung tak tetep kene bombo muncrat. Ayo opo ngene kae? Sak ngene iki ayo lapor nang ndoroku permen kono. Tak situ ae tunggu sik ya. Iya tak tunggu kan budal lo. Tak lapor sik ya. Iya laku lo. Heeh. Pengarane lapor ya gak iso lakur. Kecengkal utune lapor. Monggo. Ah. Apa iki? Niki lho enten raja pecah. Lho. Raja pecah. Nggih. Kok nganti mati ora papan kene iki piye iki? Nggih dipateni. Nggih, enten sing mateni, Ndoro. Sing mateni sapa? Niku Sogol. Sogol. Nggih. Sik aku perlu takut. Nggih. Sogol iku wong ndi? Nggih, tiyang betro mriki. Wah, Kondi. kon ngawur ngono sini. Ditakoni sing genah. Gemuling kok sok. Yang sumur gemuling. Sumur gemuling. Nggih. Sing mateni iki nek ngono. Nggih, nggih Sogol. Sogol niku. Aku melu takon. Nggih. Sogol iki duwe dulur apa? Oh, enggak ada. Nggih. Tasik komplit dulure termasuk tumpi. Tumpi paruman iki. Ngene. Reh ngene iki ana Raja Pati aku njaluk tulung. Nggih. Celukno dulure kabeh Sogol kon rene kabeh Oh, dulur. ngoten Andor. Yo. Nggih, nggih. Kon ngene lho. Celuk sing ati-ati to. Oh, nggih, jenenge wong hati nggih, Bu. Jenenge nopo padha. Nggih. Lah niki tunggal dulure niki. Oh iki. Nggih. Paruman. Nggih, Ndara. Nggih. Ana Rajapati ana papan ngene. Aku melu takon apa bener kowe dulure pawongan sing jenenge Sogol. Sogol. Nggih. Kula mboten tebeng aling-aling, lek kula kali Kang Sogol niku tunggal guru. Tunggal guru pira tunggale? Niku wonten gangsal, Ndara. Ana 5, nggih. Kang Sogol, Kang Durrahman, Suparman, Absah kali Tumpi. Kaya ngono. Nggih. Aku njaluk tolong. Dina iki uga bolomu utawa dulurmu kabeh lumpukno. Ayo jak teko omahe Sogol nek perlu tak brono nih Sogol. Makaten Ndara. Iya, kula direken Ndara. Ayo ki diramut. Nggih. Ayo. Dono, ayo. Ayo. Kok ngapot e kok? Wis pirang dina arek iki gak balik. Mangkakno kabeh padha goleki mrene. Aku ngalingi balak-balik ya apa pikirku iki. Ngalingi wong terus aku iki pego teko anak. Anakku ki ya apa, tambah suwe meneh-meneh tambah ya apa. Nek wis gak ono aku meneh-meneh ya apa uripe anakku. Iya tanah kon mandar muga segera waras le kon. Kok benci anakku ya, kok kebangetan temen anakku. Diarani wong tuwa urip kaya ngene iki dadine ya apa ngono. Ya nak. Iya nak, kok benci. Ana apa kok nak? Kok mlayu-mlayu ana apa, Duk? Kok apa nak? Kang Sogol no omah tegak, Mbok. Kakangmu gak mulai blas nak, Kakang. Temenan Mbok kan omah. Iya golek ana kakangmu nalek padha kongkon mulai. Ya aja mulai dhewe. Iki kok permen ambek wis rene, Mbok. Kabeh lek rene ya kongkon lebu nak. Ana perlu apa kongkon rene? Golek Kang Sogol. Iya, golek ya kakangmu ya gak apa-apa. Gak apa-apa kongkon rene nak. Tenan, Mbok. Iya. Ana apa nak? Mereka seger waras. Kliwati seger waras nalek seger waras. Nek kaya ngene ya apa uripe mbok iki nak?
kon ae menan muga segera waras le kon. Kakangmu gak tau mule nak. Ya wis matur nuwun lek Rika sik eling karo aku gelem ndongakno karo aku. Ngene ya, Bu. Sak tekaku nang omah Rika lan nang ngarep Rika. Aja kaget. Pisan aku kepin ngabarno karo Rika. Kaping pindhone. Sogol ndek omah. Kon nak wis tak ngomongi nak. Pirang dina wis ana 5 dina gak mule. Aku sampe gak mangan nak iki mangko sedina. Ora apa sih, Bu. Aja mikir Sogol nemen-nemen. Engko lek nganti Rika lara, kudu Sogol tok sing melok kiwan. Uga aku, Mbok. Rika wis gak tak anggap sapa-sapa, tak anggap kaya wong tuaku dhewe. Kaya mangan nak mangan. Iya, Mbak. Pirang dina aku kaya ngene uripku kok pas banget tenan nak. Ana apa sih, Mbok? Kakangmu kok dadi duwe penemu kaya ngene kenapa aku rasa. Mulane iku sing dadi bingungku lak ya perkara iki. Ayo monggo ndukur kene yo kok yo. Saumpamane kongkonan iki teko Ndara Mantri gak tak lakoni. Mergo Sogol ya duwe salah. Tak lakoni aku nyekel Sogol. Aku rumangsa duwe salah karo Rika. Aku lak pekewo kamu. Ngene yo nak. Saiki aku kate nguku kakangmu aku wis ora iso. Semoga aku saiki kate karo aku wis ora kuat nak. Iya. Apa karepmu lek pancen kon kakangmu salah karo negara? Lek pancen kakangmu luput nak karo awakmu. Yo tegakno nak suarane kakangmu. Ragane kakangmu tegakno. Mbok. Sogol kari Rika pepundhene. Ateges Rika sing duwe palilah. Aku bakal nyekel Sogol oleh lan ora. Yen menawa Rika wis ngijini, wis ngakoni yen Sogol duwe kelakuan sing kaya ngono, Rika nglilakno aku nyekel Sogol. Aku bakal nglakoni. Lakonono sakane karepmu nak, sak legane atimu, sak ikhlase ragamu nak nang kakangmu. Sampeyan wis ikhlas tenan ta kok karo Iya, nang Tang. Sogol. Lek pancen sampean wis duwening pangucap kaya ngono. Rika rasa getune babagan kaya iki. Umpamane ora ana Sogol, Rika aja kuwatir. Masalah urip pati lan uripe Rika. Aku sing tanggung. Kang. Rika tambah tangis-tangisan. Rika kon bolekan Sogol malah Aku tangis-tangisan. ngerti, Mas. Aku takon nang wong tuane. Sogol iki ndek omah ora. Rika takon bareng wong tuane, jelas ditutup-tutupi. Lah mangkane iku lek pancen ditutup-tutupi, non di papan durunge Sogol tak kongkon dudukno ngono. Mbok, Kang, ngomong-ngomong sing kalem Kang iki mbok. kalem-kalem kesuwen. Mbok iki padha mbek wong tuwane awak dhewe Kang. Ana aja nguri tak sawat selop pisan ngono. Ya kepelang aku sawaten Kang aja. Mbok. Rika ngomong bloko suto. Kang Sogol no omah ta gak? 5 dina gagale nak. Yo. Aku wis tega karo ragane kakangmu lek pancen Durasman Suparman tega karo kakangmu nak. Gledhaono di kamare nak. Mbok, Yo. Rika kenek mencla-mencli balik Suparman. Tapi aku ora bakal mencla-mencli karo anak. Delok di kamare kakangmu ana apa nak? Lek wong tuwek ngomong kon gledah, wis percaya. Gledano rampung. Wah, kok percaya bareng wong tuwek. Iku nek
jelas wae do balik karo permen. Mbok, aku mrene gak ijen lho iki yo. Iya, Nak. Aku bareng karo permen mrene. Kongkon lebu, Nak. Monggo. Iki wong tuane sing Nggih, Ndara Menteri. sepurane ya, Mbok. Aku takon nang mriko nek pancen iki wong tuane sogo nama apa dene? Sampun gangsal dinten boten wangsul. Anak kula duga teng pundi boten semerap. Sedinten iki kula sampe boten nedha. Boten saged ngombe wedang nggih sakniki niki. Nek ngono-ngono Riko nutupi karo anak niku. Boten, Ndara sampean gledhahi le anak kula enten. Parman Duraman gitu. Ayo digoleki. Jajal digoleki. Niku wong sampun kula gledhahi, Ndara. Boten nek. Kula tak tanggep kalian. Kok iso. Takon lho. Kok Apa, Nak? aku pisan maneh takon karo iku. Iya. Ngomong kanthi blogo iki. Iya. Nok jero sentong tengah iku kok ana kurungan. Sing ditutupi lawon putih ku apa? Iya, Nak, aku ora ngedang-ngedangi uripe kakangmu. Sebab kakangmu kaya ngene, Nak, diuber-uber karo sapa ae. Aku suwese kok ora tega karo nyawane kakang. Iku ngono ya uripe kakangmu, Nak, ya iku jenenge Petek Jago iku, Nak. Ya iku, Nak. Pasang kirine kakangmu, Nak. Iku nyawane kakangmu lho Suparman Durasman. Ateges nek PT iku dipateni Sogol mati. Lek kok teko ambek patine kakangmu patenono, Nak. Saumpamane gak tega. Ora weruh kabeh wis krungu apa maneh Ndara Mas. Lek kakangmu mati aku melok sapa, Nak? Aja kok ngomong kaya ngono. Riko uga pepundhenku. Eleng-eleng biyen cilik sing gedhekno Riko, sing menehi mangan aku. Yen Sogol gak ana aja kuwatir. Riko tak ingoni. Tak rumat. Ya iku pasang kirine kakangmu. Nyawane kakangmu ya pete iku, Nak. Wis tegelo ati Riko ya, Mbok. Tegakno iki. Parman. Aku krungu apa kan ucapne karo Mbok Sogo. Nek perlu PT sing dikudungi karo kain putih. Ayo dipateni. Monggo. Iki kok kaya ngono. Napa? Kok ngedap. PT sing ono kurungan ning dikudungi lawan putih. Tak roneng dadak aku diploro. Nuwun sewu, Ndara Menteri. Mboten saged mati nek mboten tumpi sing mejahi. Kaya ngono. Tumpi. Aku njaluk tulung. Rendene PT iki iso mati saka tanganmu. Ayo patenono nek pancen kon mbelani karo aku. Tumpi njaluk sepura sadurunge karo sampean. Ya nak lek anjane tumpi kon teko mbek kakangmu. Patenono nak peti enak. Ya nak Sepurane sing akeh. ya tututono Ndara Menteri. Tututane nek sama sing sabar nang omah. Ya nak ya. Dikon Sogol kok kebangetan temen kona. Kok Mangan kok Cik. Enggak aku nget mang di jopo kate mlebu. Cuma di jero make wong sapa iku mang, Mbok?
Aja takon apa-apa ya nak saiki. Iku karo dulurmu kabeh mrene, Ndara Mantri mrene nakon-nakon gak ono nak. Petekmu dipateni, Cung. Dadi petek sing ndek kurungan mati, Mbok. Iya nak. Mbok, aku pamit mati yo, Mbok yo. Syukur kok benci senakon. Aku piyen ngomong apa karo kon nak. Kon kok tega karo aku. Mbok. Nek dianggap salah pancene salah, Mbok. Cuma kelak wis bolak-balik kondom barek riko. Nek petek sing tak kemuli lawan poteku minangka pasang kiriku, Mbok. Nek petekku dina iki temekaning pati. Mula dina iki sing pungkasan iko ketemu karo aku. Mila pira-pira salahku aku njaluk sepuro sing akeh maneh. Sogol ning kon sik duwe aji-aji lho nak, kon aja wedi ya nak yo. Maksud Riko iki aji-aji apa, Mbok? Akar bang sing teko ngene kecu Ponorogo nak. Aja sampe uwal teko ragamu. Ana paribasane kon dibedhil mengsrit ditembak laka-laka. Kon sik kanggonan akar bang teko kecu Ponorogo yo. Dadi ngono ya, Mbok ya. Kaping pindho ali-ali mustikane lingsang aja sampe ilang saka ragamu. Ana paribasane kon selon jero banyu nak. Sak minggu lawase ora bakal mati. Lek kegandolan ali-ali mustikane lingsang yo nak. Dadi kaya ngono ya, Mbok ya. Yo, hati-hati yo nak kono. Aja lebu ning omah kene sing hati-hati metu nang jambane omah yo nak. Nek ngono aku pamit. Pendukung Riko sing tak jaluk mandatku aku slamet. Tak ideni kaya banyu mili, Cung. Muga-muga kon slamet to. Saka anakku kok disena kon. Tinggal Riko ya, Mbok ya. Saka Sing hati-hati Riko, Mbok. Saka. Saka. Kok kebangetan dulurku. Nek ngono wis bener-bener lali. Kang Durakman Suparman barek tumpi. Aku ya tega mentolo. Nek umpama aku sing dipiloro ora apa-apa. Gedene nganti petek minangka pasang kiriku. Sing dadi korban aku gak masalah, cuma mbok wong tua mek karek siji gak dosa gak perkara diajar kaya raja kaya nek ngono wis gak melek mripate Durahman Suparman karo Tumpi. Apa dumeh nang omah teko ditutno barek Gupermen Londo karo saandane pisan. Wani saenake dhewe ya, gak apa-apa. Nek awakmu wis tega mbarek aku, kosok baline. Sogol iki gak usah tega karo awakmu. Aja mbok anggap nek petik di omah wis mati, Sogol iso gampang mbok pateni. Nek Durahman Suparman mbarek Tumpi pancen ora ngerti. Nek sadurunge mudhun teko padepokan Ponorogo nang ngarepe Kekju. Sakliyane diwejang ilmu, aku dikeki sing diarani akar bang. Aja mek siji loro. Entekno plurumu sak gudang pisan, bronengen Sogol gak bakal tedas. Karumane kon gak ngerti liyane akar bang, Sogol dikeki ali-ali sing aran mustikane lingsang. Gak wurung nek aku tetep darat, jelas Gupermen Durahman Suparman barek Tumpi tetep oyak-oyak karo aku. Ki pumpung nok pinggire kali sing gedhe. Tak nyemplung nang jerone kali. Ayo. Bronengen nek
Parman Duraman. Ketok lebating saka tak broneng dadak nyemplung kali. Kali kan. Kok sik durung mati. Lah lek iso gol nyembung kali lho. Yo, Sampean broneng nggih percuma. kok iso percuma? Lah percuma mboten semerep ten pundi papan dununge Sogol. Lah terus Enten syarate. syaratnya apa maneh? Niki enten takir plontang. Sing isine kula iseni cok bakal jangkep. Kula kentiraken. Engko lek takir niki munyer, berarti Sogol wonten ngandhapi takir niku baru panjenengan broneng ngoten. Nek ngono nek Sogol mapan ana isor iki tak broneng. Ayo kintero kali. Aja didotno, aja didotno. Abot. Ya apa carane Sogol cek gak kambang? Aku melu takon, apa Sogol kok ora nempel lemah? Lah lek Sogol mati kenging lemah malih jelas urip malih. Urip. Nggih. Aku njaluk tulung wong kampung, aja sampe ditempel lemah. Lah napa sebabe? Yo, Lah Sogol pun kesuwur. kesuwure. Sogol pun ngoten pendekar sumur. Sumur gemuling. Gedabrus bersama Urip Bonus Channel.